hut, wah, hit, hak, hut, hit, hit, wah, mutiar tenagaku, wah, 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 wah. Rempak pala 3000 sangkanira bendhet dewa bendhet dewa sitara laya ketrek dipanah. Yen kowe bisa tata jalmu ngaku sapa jenengmu? Manungsa. Wih, lah dalah. Bisa omong jebule. Sapa kowe? Tepungake kethek kang ulese putih jenengku Raden Anoman. Lho, Anoman kowe, Anoman. Ana apa? Ya gene kowe wani ganggu marang Sang Pratapa, lah kang mongko aku ora tau ganggu lawan bangsaning menungsa. Kowe sing ganggu bangsaku. Awit saka kowe tetapa brata manggon ning alas Sunyaluri. Nganti wektu dina iki negara mamenang ya negara Widarba kena huru ora paceklik ngombro-ombro jalaran saka polahmu ya Anoman. Anoman. Yen kowe kena takandene kowe becik minggat to. Minggat. Ora usah kowe ndatak ngalang-alangi, ora usah kowe ndatak arep pamer ngilmu manggon ning ngene. Sakjane yen to aku diusir sarana alus sarana aris aku ora bakal nesu lawan kowe. Gandeng kowe wis ngusik lawan bangsaku, aku bakal nglawan karo kowe menungso murang tata. Widian cekel sabuk melang tatu asing-asing kejodeng pati. Njuk keteken ndang arep model apa? Keparat. Kebo punuk oleh pacangan. Ora gelem minggat saka papan kene. Ketiban tangane tembenggung. Wesi gumbala kelakon pesat nyawamu munyuk elek kaken cangkem. Bang! Hot!
hai, wah, hop, baik, wah, hop, good, mutiar, hop, hop, hai, mudun, mudun, hai, good, hop. Mati kowe. Weh, weh, go. Ho. Wah. Wah. Weh. Munyuk. Hot. Kowe Dian pasang kuda-kuda kowe. Kowe. Shut. Hai. Hop. Hop. Bah. Hey, ha, hot, hit, hey, bah. Hey, hit, hot, hot, hey, back. Glad. Four. Hush, hit, hot, hop. Hop, hey. Hot, bah. Hop, hey. Oh, wow. What do you? Hey! Hot! Diam. Hit, hot, hot, hit, hit, dua, kemudian tengah lagu, wah, wah, wah.